Cakap, cakap. Tak diteni bola bali. Angger kedayawan sengkuni kok mesti ora becik mburine. Apa ya ana kene iki durung iki tembung wong bener kena luput wong pinter kena lali. Oh Kakang Anoman, Kakang sungguh aku banget mesake marang kowe Kakang Anoman. Kakang Pangrestu pun ing dalam sewu. Kepeksa kula badhe bebilur mateng Kakang Anoman kok ora tu. Kahaya poro bagoyo suwiti Siati keparing lajengaken mije cengkok duplak padha kemawon Bu. Monggo Bu. Ah!
Cahayunduk Merdekawati. Ono apa mak nimbali marang anakmu aku. Iki awake dhewe nderek mahargya mengeti proklamasi kemerdekaan negara Nidus iki ya nduk. Saka keparenge panitia hari ulang tahun kemerdekaan RI sing kaping 4 taun ing Kadipaten Jombang. Aku karo kowe sak kanca ing kadawan nderek memeriahkan malam hiburan masyarakat iki ya nduk. Kaya taun sing wis-wis ya mak. Kepara nyoto nduk. Pancen awake dhewe iki dening Bapak Bupati dingu mati ngurak kok nduk. Ngono ya yen. Saben taun kuwi mesti nimbali iki hukume wajib kok nggih. Sing wajib kuwi ya panitia kuwi to mak bibi sampeyan. Kita wajib bersyukur ya yen upama ora merdekalan isih dijajah ngono awake dhewe kelakon kerja rodi ya mak. Tenang nduk di guwang yang Suriname utawa kon nandur cengkeh ning Brasil kono nggih. Alhamdulillah berkat perjuangan ning para pahlawan negarane dhewe bisa berdaulat ya yung. Kepara nyoto nduk. Mula awake dhewe wajib matur nuwun katur para pahlawan sing wis lila lan legawa dadi korban kanggo nebus kamardikan. Monggo biyung nekseni dhewe kamardikan ora mudhun saka ndur lan dudu hadiah. Nanging diarah kanthi gumlundunging sirah ditebus kanthi banjir maus dijolo kanthi pecating yatma ya mak. Iya ngger. Ya mung tak jaluk jangan memitoskan pahlawan tetapi juga jangan melupakan pahlawan ya nduk. Karena jasa beliau awake dhewe iso mangan nyandang iki yo nggih. Iya. Pahlawan swatembung pahlawan sing merdine muga antuka pahala kaswargan jumbuh lan labuhane yo mak. Amin ya rabbal alamin. Aku nderek ndedonga nduk, pahlawan yang jelas nama dan taman makam pahlawan tempat ia berkalang tanah. Atau yang tidak diketahui nama dan makamnya tapi ia gugur membela tanah air. Muka-muka labuhane tinarima dadi amal. Sedane husnul khotimah. Sedo syahid lan yatmane dipapanake dadi siji karo para syuhada pembela kebenaran ya nduk. Iya yang haah. Semarak 17-an boleh meriah dan wajib dimeriahkan karena proklamasi kemerdekaan adalah hari kemenangan. Tetapi hendaknya jangan lupa ya mak, sebelum mengheningkan cipta, mengenang detik-detik proklamasi, lakukan dulu hening suci renungan malam untuk mengenang jasa pahlawan ya yun. Monggo kita sesarengan dungo untuk arwah pahlawan mau ya mak. Iya ngger, heeh. Saiki wis merdika, mung kari ngisi kamardikan mau kanthi kegiatan sing positif ya, Nduk. Iya, mak bener. Yen nganti bangsa kita ora bisa nerusake perjuangan ing para pahlawan kanthi ngiseni kamardikan kanggo kemakmuraning bangsa lan wibawane negara, wah. Mengko ndak disurat dening jagat ya, Yung. Kudu eling ya nduk. Para pendahulu kita tekate wis gumolong gilik. Wis padha sepakat yen negara kita iki negara NKRI dudu negara agama ya nduk. Dudu negara A, dudu negara B, ning tetep NKRI iki wis harga mati kok nggih. Mula aja nganti ana sing memaksakan kehendak kudu ganti negara iki aja. Aja nganti padha duwe pikiran ngono ya nduk, mengko mundak dibaratake ngimpi wanci awan ya nggih. Iya yang iya. Sesama umat beragama ayo padha ngatonake sayuk lan kerukunane. Ayo padha nindakake hablum minannas ya nduk. Srawung sing becik marang padha-padha tak kandhani ya nduk. Wong sing wis debles agamane kuwi titikane ana kok nggih. Titikane apa? Emoh gawe kapitulan liyang iki titikane. Anane mung ngatonake welas asih grapek semangat marang padha-padha kuwi nggih. Kuwi sing bebles agamane. Iya, mak.
Mula aku ya wis ngiling ke marang para kanca kancaku kawula muda kok mak aja padha gampang diprovokasi dening sapa wae kanthi nganggo kedok agama sing larike mung arep memungsuhan karo wong sing agamane beda kuwi aja nganti ditindakke ya yum. Iya. Bangsa kita iki rasane aja mung digawe deg-degan ya nduk, aja mung digawe miris, aja mung digawe wedi. Mengko mundak ora bisa golek sandang pangan ya nggir. Negara aja mung diganggu keamanane, aja mung diganggu ketentremane. Mengko mundak ora bisa mbacutake oleh mbangun. Sing padha tuminta kaya ngono mau padha elinga. Elinga wong nandur iki bakal ngunduh, wong utang iki bakal ngaur. Tembung kuwi mau tak jaluk aja mung diarani tembung apalan ya nduk, ning kuwi bukti kok nggir. Kuwi bukti wis akeh sing mbuktekke, ter bisa dibuktekke kok nduk. Ngono ya, Mak. Mesakno karo wong sing ora ngerti apa-apa. Ora mangsa dosa, ora mangsa luput kok weruh-weruh terus mati ajur sewalang-walang bangkene mergo dadi kurbaning wong sing memaksakan kendhak mau kok nduk. Tak suwun sing padha tumindak kaya ngono kuwi, ayo padha sadaro, kembali jalan yang benar. Bapak Presiden SBY wis mari kebebasan marang bangsane. Ning kebebasan mau aja banjur padha dislewengke, aja disalahgunakke, mung mergo kanggo nuruti legane awake dhewe iki aja nganti ya nduk. Nyelingono kita urip kuwi bermasyarakat, urip bernegara, urip ana sing nata, urip adil. Mengko yen mung dhewe nuruti karepe dhewe-dhewe, lah akhire negara mung nusut terus. Tundone nganti ora kepernata uripe ke depan. Mure saya mundak becik lan sejahtera. Monatian bebas ya kudu aja lali marang tanggung jawab ya nduk. Iya, Mak, hooh. Kudu eling ya yen ana donya iki mung sepisan kuwi wae ora suwe. Ayo padha tak dereke nandur becikan marang padha-padha. Aja nandur rasa srilawan dereng ki marang sapa wae. Kudune eling yen donya iki salah tegale awake dhewe. Tegale wong urip ayo padha ditanduri ibadah sing turut, sing runtut lan sing amanah. Kuwi bakal kena kanggo sangu, lan kena kanggo obor. Lan besok kena kanggo teken oleh bakang wa siratal mustaqim tumuju marang dalemi Gusti Allah yang sawang jiwa iki katimbalan ya yum. Iya nduk bener. Agustus ing taun 2009 iki biaya Jawa Timur entuk kado, tidak hanya sekedar kado kok nduk. Kado wujudi apa kok maksat kok hebat. Wujudi putra bangsa Indonesia terbaik ting ing asal Jawa Timur yaitu Bapak SBY dan Bapak Dudiyono wis kasembadan dilantik minok diterangi dadi presiden ya nduk dening KPU minangka presiden RI masa jabatan 2009 nganti 2014 lho Mak. Mula kudune warga agung Jawa Timur ngunjuki syukur ing saning Gusti jalaran salah sami jeneng putra saka Jawa Timur diparing amanah saka Gusti Allah. Wini sudah dadi presiden ing rampah kaping pindho ya nduk. Iya maaf. Kajaba bersyukur ayo padha barengan sabian ndedonga ya yum. Muga-muga 5 tahun ke depan Bapak SB, Bapak Budiyono oleh ngasta kemudian pemerintahan pinaringan wilujeng niskala. Diparingi kekuatan lahir kelawan batin, pinaringan kuat minangka dadi sanang agung ing negara kita iki. Tansah pinayungan dening rahmating Allah, dituntun marang dalan kang diridhoi dening Allah ya Mak. Kejaba ndongake Bapak Presiden, Bapak Wakil uga ora lali nduk ndongake nang Bapak Bupati so Bapak Wakil Bupati Jombang kang wis kepareng dilenggahake dening masyarakat Jombang maneh yaiku minangka dadi sing ageng Jombang kene ya nduk. Ngono ya. Iya. Iya. Aku nderek marek lan nderek ngaturake wilujeng marang Bapak Bupati so Bapak Wakil Bupati kang wis pilih dening masyarakat ing Jombang. Gandeng iki sing milih rakyat kabeh mula gelem ora gelem rakyat kudu nyengku ya marang disibaning Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati mau ya yung. Kudu ngono kok nduk iya.
wiwit tanggal 1 Agustus wis akeh para warga sing padha nganakake perlombaan yo nduk. Bener maho. Kuwi yo mergo saka oleh ngatonake rasa bungah mergo wis bisa urip merdika. Mula wis ora gagas warna-warna sing penting pilasan kuwi gawe ngregeng lombane meriah. Mengko sakwise rampung oleh memeriahkan kamardikan, terus bali nuhoni kewajibane dhewe-dhewe tak ambali maneh ndherekake Bapak Haji Suyanto MMA sapa Bapak Haji Wijono Suparno MSI yo nduk nggone ngur saking bangun Jombang iki yo ngger ing daerah ngendi sing wis becik wajib direksa murih lestari lan ditingkatake meneh. Dening ana daerah ngendi sing durung prayoga kae padha digotong diroyong barengan dintasekso penandangi. Ora mung bisa mengkono kuwi jenenge lagi adil ya, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Gandeng iki wujude pengerti marang kamardikan. Ayo Mak ora ketang sak kemperangan ngaturake lagu-lagu perjuangan dhisik. Aja nganti dilalekke. Kanggo caos mengerti marang para pahlawan kita kang padha gugur ing medan peperangan lan uga mujudake rasa matur nuwun marang para pejuang kang isih sugeng ya Mak. Iya. Monggo para kadang dipun aturake lajeng perjuangan kang riyin. Monggo. Sing gegap gemita ya Nduk. Iya. Kan mokal awake bisa mlimbuk nyang kene kene ya Yung. Tenang kok Nduk, maaf. Jebul sing jeneng gamelan ki luwes ya Mak dienggo apa-apa bisa. Mung kari penggarape kok Nduk. Iya. Nduk, parkian ing taun 2009 iki benih lawan padatan. Bedane manggon nggon apa? Nggon bintang tamu. Padatan lak ya Bu Yati manjung to Mak. Ya ini ada tambahan sing aku wis kangen banget Nduk. Sopo? Pona aku lanang putra swargi Mas Ranto Nduk. Mas Mami keparang iku go
rawuh menyang Jombang. Alhamdulillah. Aku nderek seneng dasare wis kangen ora pinanggih wis suwe ya yun. Wedo cing dalu Mas Mami sugeng dalu bucange kalian Bu Limbuk. Terima kasih dene Mas Mami sang parang rawuh ing Jombang mriki. Nggih. Wedo cing dalu Bu Yati. Wedo cing dalu Mbak Yu Cange kang adik. Kalau mau Pak Wabu bisa ngendika masa iki kok mundak pecah pangore Bu Yanti. Mila pancen leres mboten teges kula menika umuk nggih. Menika ingkang ngendika Bapak Wabu piyambak lho. Pak Wijono nggih. Inggih pancen Yati pesek Ki Ayu tenan. Matur nuwun lho Pak. Nggih sak jek jumlet ngono agak dilem niku nembe niki lho Mas. Lah nggih. Kula dilem Pak Wakil Bupati menika wah jan wis klambiku njur sesak ngono wae. Iya Pak. Nggih. Pancen dasare yo ayu tenan dadi. Mas saestu kok. Saestu. Nggih, sajekipun Mbak Yati menika kala wala sampun kasebat, Mbak Yati kok saiki tambah mencorong. Nggih. Sajekipun kala wingi lho 17-an. Nggih. Kecantol pas panjat pinang niku lho. Oh. Kecantol. Wedok kaya melu panjat pinang. Ora entek ngono Pak. Yo ya oleh ning yo metengi sing liyane sama ning dhuwur dhewe terus cah-cah do mblusuk. Ya wong dhuwur ora ketok hadiah iki kok panjat pinang hadiahe kok peteng men to. Kae do mlebu jarikmu ndasino. Ya ora apa-apa kan aku trendy dadi anu panjat pinang aku nggo wig jowo banget. Dadi ketoke peteng ngono to kuwi. Tapi margio margio 17-an. Aja diperjelas. Iya. Mungkin nek ora cetok iki ya kepiye kok jer. Iki jarine hadiah nek sepeda, nek radio, kaos. Ha iki kok rumput Jepang tok. Oh nggih. Nah, Mas Mami tasung setunggal ingkang kados pundhen kula nggih rawuh. Iki. Pak Pos Slamet njupang nggih rawuh. Iki Slamet drop iki nduk. Ah menika. Kene Mas, kene Mas. Niki opini sepuh pelawak saking Jombang. Pimpinan campur sari ugi. Bibar nanging sampun telas. Anggotanipun kenging pelu babi sedanten. Malah lucing dalu Pak Wus Slamet. Inggih, bojange kali Bu Lembok sugeng. Inggih. Alhamdulillah awet nom saiki. Awet nom napa rembok jero dodono. Kula kali Mas Mami kali Mbak Yati niki abot kados derek piyambak ngoten. Oh ngoten nggih. Mboten sowan dateng Jombang sampun dangu Mas Mami menika. Nggih. Kala wau siang kepanggih. Nggih margi 17-an kagum wonten TV mirsani penyelaman massal wonten Bunaken. Nggih, Bunaken Sulawesi. Sil 2009 menika dilalah kok dagelan Jombang niku nggih melu-melu. Melu. Ora nyono lho nek Pak Slamet niku sakniki. Nek karo to, Dik? Sajeke enten penyelaman niku. Lho, kowe ora ngerti to? Oh, alah. Saiki instruktur selam. Uh-huh. Pak Slamet iki instruktur selam. Ojo kok nyinden tok ae selam kuwi elok ana. Oh, dadi aku sing nduk nisore batu karang aku. Oh. Loh, teng sebab batu karang. Nggih. Nyantol ben iso bali teng dhuwur. Mergo asam urat aku tadi. Dan ini sambat asam urat, oh rasa repot-repot ngombe godokan kulit kacang lho iki tenan sak godokane dipangan kabeh sak kendil-kendile wi asam uratmu ilang sak nyawa-nyawamu sisa ora nek kuwi iki tenan kok dagelan loro iki kok ngajak paten-patenan dik ora nek aku tenan aku ngandani tenan kok ngandani ngandani kok sok wong kulit kacang digodok gak sok kendil-kendile iki lho niat mateni kanca lah. Wira nek Dek Mami nek aku ora iki tenan kulit kacang, aja kok sak gegem bae. Ya ra, iki terus digodhok kulite tok, digulbang, terus diunjuk lho. Mari-mari wis to. Tenan ya. Heeh, sing maringi tombo Allah Subhanahu wa taala. Iya, wong sing siji kulit kacang loro enten nele dunggele Pak Slamet. Menapa menika Mbak Dulu? Godhong salam sak wite. Niku kuwi rada apik kuwi. Enak ndek mangan godhong anu wono salam ae. Kuwi nek iso leletno sak bledhok-bledhoke sisan. Nek kowe kurang apa? Ora tak gugu omongan dagelan padha pati pecorot. Ora, iki ngendikane anu Mbak Yu Cange iki tenan, godhong salam sak wite. Kowe luweh mandi meneh
godhong salam sak pekarangane diombe mboten. Lepak iku ya, sak omah-omah sak tembok-temboke. Cocok cemongor-mongor gak karu-karuan iki. Dagelan resik asam urate. Kula niki mboten percados kata seniman sing remek kena asam urat kali kecruk niku. Kula niki kula kei jampi niku mboten tau percaya kula. Lah kok ora percaya? Ya ngakeh sing mati perkara jamune kleru kabeh kok to. Ya makane nek dikandani iki sing sing akurat ki rungokno nek ana kanca nom tuwek pokoke tujuane pokoke sampean selamat waras. Wis selamat to selamat to selamat ket biyen. Masih keturubuk truk ya selamat aku iki lho. Wong jenenge asam urat kok setahun setengah gak waras-waras iki asam urat jandet tuwa aku iki lho. Ora nek kowe iki mong apik Mas ora tau nyantet. Ora tau kena sandet. Lah ya tak pikir-pikir mbek turu bengi kok kaya ngene ya penyakit kowe. Boleh kerasa tu nut apa? Seng nut ke apa? Orang mesti, gua ni orang mesti nut tu. Ini cikal yang ngondok. Lagi tu, neneng tangan, apa nenggon dengkul? Nah, orang mesti kadang-kadang lek sore kau jam songo do tangan. Jam songo sore? Nah, kemelorot. Jam sulas melorot. Nut. Tanding bangkean. Bangkean lambung. Lambung. Nut. Jam siji. Jam siji. Jam melorot menapa kuwi? Melorot. Sadinge titi, sadinge menan titi ae. Tapi suarane ora nut oga ser. Kadang-kadang tok. Ora mesti kok. Engko panyaket kok aneh temen. Wong tuwa ora kedan padang aja kaya ngono. Ampun nek niki pola-pola kok niki, Mas. Niki pola-pola wis tuwek melu lomba, 17an melu cah nom-nom kalah. Melu lomba iki sing umum bini sepo ya sing sepo-sepo. Sampeyan melu cah cilik-cilik. Lomba apa aku? Lah wingi kalah dikabari caca jadi camet kalah melu lomba mangan karung. Karo balap kerupuk kalah to kowe. Iku wale. Lambemu tak tutuk mic temen kok. Oh ngomong wis kowe kok ya. Wale ya, Pak. Ya lomba karo mangan kerupuk. Lah kok lomba kerupuk mangan karung iku? Sampeyan tak melok wale awi iki. Apa aku wis gendeng ngene ta apa iki? Kok gendeng. Gendeng kok gendeng. Nggih. Pak Yati mang digonggo karo Pak sapa? Dijono. Wakil Bupati. Lho. Wis esek jare wayu banget jare Pak Yanto Pak Bupati. Apa? Kok ngirungi ya bolongan ya ora enek lho jane. Delok ta ora enek jane. Wis loro ki apa mbanggepan dengandeng no piye? Ora enek gak tau tuku obat, gak tau kena flu iki. Flune gak metu erung iku. Ayo. Ayo. Mulane tak tempiling. Ayo. Orang awam flu metu dada ya ora enek. Lah iya. Niki ajeng ana yang ngaten flu metu dada jane. Jane Yati iki pancene wong terhormat. Makan sak makan niku gamian sing mutu kabeh. Ngono. Yo. Leres niku Mbah Slamet ngaten nggih kula manung nimut katon nggih nimutke. Nggih. Dika pun saya sepuh ta, kula perkara aja lali. Siji dari diatur. Loro olahraga aja nganti dilalekke. Nah, ping telu sing niki sing penting. Napa? Sabar penggaliye. Nah, iki penting. Pun sedanten niku. Sing pertama dieling-eling, nek sing diatur pun diatur dari niku. Diatur kalih tangga-tangga. Dadi nek Senin sing kiwa, Selasa sing tengen. Sing ngeki nggih pokoke tangga-tanggane pun diatur kabeh. Ana kok diru wae omongane iki. Sing sabare. Tibane aku pengemis ngono ta. Togo kanan kiri ngatur aku lho. Ora pengemis sampean kuwi. Iki nggon sabare ya sabar. Lho, pinginane iki ditagih utang sing nagih ki nesu. Iki ya tenang wae kok ya Mas ya. Tenang aja aku wae gendeng kok. Olahragane pripun, Mbak? Olahragane niku kula jalan sehat mawon pagi-pagi pas subuh niku lajeng mlajeng kula budhang e. Sae. Jalan-jalan. Jalan-jalan olah ya mak kula niku celake klentheng Patihan. Nggih. Ngantos ten alun-alun. Melayu sampai gawe PT nyolong mbah iku nyolong jenenge waduk ti masyaallah kok ngono kok percaya sampeyan iki ya mulane njur dadi asam urat iki mergo kuwi wis sepuh ki aja melayu mlaku wae nggih kuwi bakar kalorine ya padha lah makune tekan ndi tekan ndi ya ono ukurane sih lho sak kuwate karo atine seneng ora sah nyengkok seneng lek tanggapan orang tanggapan juga wah tenan niki Wawan ceritane ngoten. Jane ngoten pun nelongso kalau wau kono. Tak parani iki kaya ketemu yange kan kaya ketemu pacare. Temen aku kelempit celana loro jange tak gadekno Mang Jan. Pamit teko alhamdulillah rezekiku teko aku ngono. Dijak. Lah urung ngerti kok jero alhamdulillah.
alhamdulillah. Loh, itu gak dikai tadi kok. Loleh gerut kai kata terus lho, temen tak. Kesik, pasang kesik. Dalam-dalam. Dikorak piyayi jombang tak. Iya. Aku ini gak dipatahnya dewe kok. Ngarep-ngarep. Loh lah, enggak. Masa ke. Barang kok, ah masa apa, kata ngomong gak enak aku. Sampeyane aja ngono. Sampeyane tak teladani. Kula mboten nyuwun Pak Bupati, mboten nyuwun panjenengan, bujange ngono lho. Aja sampean serene sing ngejak aku, aja ngisini-sini aku to. Engko belanjaku sing separo PN. Lah separo totalane piro? Lho, sing separo ya empung, sing separo wis tak pangan ndek, sing separo ya entek. Nek iki lek tanggapan 2 juta lek kala 1 juta. 1 juta dijoluk mana 500 karo 500. Lah, witan lah sing kuwi nek ya ndek utang to. Nek utang 300 ta, napa 200 aku? Padahal meniku suntik sampai periksa aku, aku kurang gitu. Jaluk sopo gitu. Pun, kuar jaluk aku. Ya tiap gak tahu, kayak belas wong Jogja kok melek ini kau kira. Jogja kok mati di tengah mata loh rek. Kau kaya mami arek Solo itu lah nong, nyah nyoh nama itu. Wes tenan, belum tak kai. Ya, mungkin ini dikai, mau ternuhun tau tiap. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Mbak, jaluk di tesamu mbak. Kurang kere. Gila, nong kayak sewu loh. Aja sok ngonong sampean karo aku biasane mik lapo kon nganggur nyoh lho ngono mari main karo mbek Kartolo aku gawane dhisik dhuwitku lho ngono lak seniman lak ngono kon aja ngono Mbak Yati ya ngono wis lah mesine ngono meneng tok e kok lak mulih ditinggal alah kate ngomong ngono aku demen malah ditinggal aja rame-rame selamat gak ono mlayu aku mesti yeah. Alhamdulillah derek mangayu bagyo yeah, menika hari kemerdekaan kita yang ke-64 sorry mohon maaf ke-64 dirayakan di alun-alun Jombang. Kowe yeah. Kota Jombang iki. Apa? Kota santri, kota beriman. Oh iya. Indah. Heeh. Wis aku wis maca iku mang. Iya, bersih dan nyaman. Bersih dan nyaman. Mulane kota Jombang iki diraih apa jenenge? Meraih Adipura. Sing oleh apa oleh hadiah-hadiah. Oh, dengaren bener. Dengaren bener ngomong iki bener. Sakjane kita akan nang hotel mau. Mi gak koyo Jombang saiki. Untuk penghargaan saiki. Wis entuk penghargaan Gondopura. Gondopura ileng. Adipura kok Gondopura. Aku mang hotel Gondopura lho. Adipura kok sing Gondopura. Wis tuwek bae cangkeme meletot-meletot. Ya ora ngono kok ya kowe iki sing jenenge Jombang kuwi kota sing paling kuat. Temenan, kuat barang kali. Iso mareke seger. Apa? Kuwi nek awakku lemah ngono ki ngombe ponari kuwi ya wis kuat. Kowe ngombe ponari dituduk ora amil temen kok. Kok dituduk ora amil? Kuwi mareke sehat lho. Ngombe ponari, masyaallah. Ning nggon kaleng kuwi lho. Pokari ya kuwi ya. Kowe tok titipan sponsor piro? Ora jare ponari iki saka Jombang ngono. Lho iki. Iya. Iki sing dicekel ponari kae iki. Sing dicekel ponari sing dilebokke banyu kae ya iki. Iki wong. Aku dicekel ponari dilebokne banyu dicep-cep niku aku. Oh, layak njur rasa murat kuwi kowe ya. Heeh. Aku rono pindho ya. Astagfirullah. Ya ora apa-apa jenenge usaha kok. Ora apa-apa. Wis sak unine wong obat regane pira? Saman tahu lara iku tuwa obat rega 1 juta sak suntikan ini. Urung tahu aku. Aku sak cuwek kangen 1 juta. Lho. Nduk ono. Apa kuwi kok sak cuwek 1 juta iki apa? Gedoli. Tuwek gak nyebut lak ngene. Nggih ngeten iki lho Pak Bupati. Wis lara nang omah tak parani, tujuan kuwi siji, aja aneh-aneh. Tak teladane engko aku nek mulih tak contone kelakuan sampeyan. Lah iki wong sing gak don pikirane ya mami iki. Apa nang dole iku tuwa wong elek ta? Lah sak cuwekan niku, Mang. Dicuwek bebekku dhewe nduk kono. Bebekku kan nduk kono. Masa? Bebekku yo nambani tapi dicuwek ngene lho, 1 juta. Kowe iki karo bebekmu yo gelem. Lho, kok bebek gak gelem piyong bebek ae lho. Bebek. Maksudnya iku dicuwek tak tambani le, dicuwek ngene 1 juta. Yo ora apa-apa. Kak Mari. Terus? Terus obat nang ngono Mojokerto iku. Heeh. Danyang Sumbi ku 450. Oh, Danyang Sumbi. Heeh, Danyang Sumbi. Mari. Enggak. Kak Mari. Jelas. Engko banyak tuh remek-remek besok ya. Makane ta. Sampeyan iku mesti golek molo ae. Golek molo apa, Mi? Lho ya gak ngono lho kaya niki lah enak-enak wis nang omah gledakan dhek kan.
turun nang ruang tamu. Lapo cak met lara dek aku. Waduh. Muni ngono kuwi ning peturon. Iya, tak. Aduh ya ampun. Rodok apa kalem aku. Lara mi. Iya, cek sakno. Terus aku ya ngomong bae, iki lakone gak sarip, lha apa metu mboke sarip bareng. Lara mi. Kon kok rene apane? Lho, aku main nduk alun-alun melomi aku. Alhamdulillah. Aku sampean lara iku aku wis ngerti. Wong begitu masuk gang sampean jalan Suropati apa jalan? Jalan Untung Suropati. Jalan Untung Suropati mlebu gange ngene Cak Met iku wis ana tulisan nang dhuwur iku. Jalan pelan-pelan banyak orang asam urat. Ngono wis ketok. Meniko RT ini tak lereni temen kok. Kok sok banyak asam urat ditulis RT iku lho apa jare? Lha iku mah jalan pelan-pelan. Jalan pelan-pelan banaknya kecil. Oh, terus dilarang masuk. Terus aku banyak orang tua asam urat. Oh, tak no. Tik, temen aku golek mulih digalano tik temen. Astagfirullah, Mbah, Mbah. Iki ojo isini-sini aku tak sampean niku. Saru. Seniman ki aja nganti nembung kaya ngono. Lah podo sendine gak apa-apa lek wong liya isin. Iya ora ngono arep karo kanca dhewe nek iso iki harga diri. Mari tak balen yakin mari tak balenno. Ngene. Ngene. Be aku alon-alon ae. Ha iya apa? Kira-kira 3 juta cukup apa gak? Cukup. Wis cukup. Untuk biaya UGD wis cukup. Gak lho gak. Kok tak labemu. Aku tak gawe usaha dodol koran dak no. Koran. Ya UGD cukup. Lah cek ngerti masalah pemerintahan negara Indonesia iku. WE maju. Iki lho mletek iki. Senajan gak badhe tapi bathuk iki mekar. Mekar, heeh. Soro pengetahuan. Iso maca terus. Tapi bangkrut ngono lho. Lah yo maca tapi bangkrut gak apa-apa to. Heeh. Nanti dan makane dek ero. Ero. Niku lak ero dek. Gunaken lagi apa? Ada pengibaran bendera di dasar laut. Nah. Terus neng Eropa, ono putra Indonesia juga berhasil mengibarkan bendera merah putih di gunung tertinggi di Eropa. Ero. Nah. Di Kalimantan? Ya. Ono ketek rupanya podo Cak Met iku ero dek. Kalimantan. Kon kok sok lho Bekantan sing temokno sing spesial sanyar iku. Kalimantan sing kena musibah nang ngene klopo sawit mak lho mati selawet truk guling mulu. Lho oh berita iku ero. Ero. Wingi ana pesawat nyemplung ning laut, metune ning endi kuwi? Nah, bingung deh. Wis sengon. Lapo metu ning sengon niku? Pesawat terbang. Ya. Cus nyemplung ning laut. Nyemplung metune ning endi? Tuk irungmu. Pesawat cilik aku ro. Berarti dhek ora dodol koran. Ora dodol koran. Ujung rencanane. Ora ngerti jawab logika wae. Ana pesawat nyemplung ning laut. Nah. Metune ning ndi? Metune kuwi ya angel ning dasar laut apa ning ndi? Angel kuwi. Metune ning ndi? Angel. Metune ya ning koran kuwi mau. Kuwi kalah mek pesek temen kok. Metune di koran mang ya. Tapi lek gak dilebokno gak metu kok iku. Delok metu lek gak dilebokno gak metu. Duh, wartawan kan lebokno berita. Ya iya. Kolose iki. Delok Langki wartawan kan lebokno berita. Sik iki tak pisahi iki. Iki padha sing siji rondo sing siji dudu repot iki. Aku tak ning tengah engko sesuai mbok cepne tenan iki. Eh minggir, minggir. Mi. Aku kudu arep goblok ngali ta kok. Aku kudu arep tokno. Iki bareng Pak Babupe mau ngalem aku rada mencarong jer kepengin cedhak aku terus. Pancen mau salah tak parani ya ngono. Dagelan lanang atik rabi dagelan wedok ora iso meteng. Lha apa? Padha ceriwise padha kelingsingan terus ya. Ya saingan terus. Sing Selasa merono, Senin merono gak tau ketemu, kan duwe anak. Dadi aku nang tengah ae cek sampean aman. Cak Meti lak dudo. Dudo to kuwi bisa. Bojone mati. Lha ya iku mau. Sing mateni sapa? Lha instruktur selam memang sama instruktur selam apa ning laut ngono. Ora. Ya instruktur selametane tahlilane bojone kuwi. Oh alah. Selamatan tahlilan bu juga mati ya? Mati. Ini yang diselamati udah sampean tau mas? Yang diselamati bu juga yang ngemplok aku dulu. Irong di nongkas. Mami tambah ngepes no aku dok dari sini. Aja nusul kolek aja. Tidak bisa tapi dipaten-pateni ya. Aku. Alhamdulillah sugeng dalu menikah seluruh warga Jombang yang pada malam hari tumpek belak ngalun-alun. Ugi bapak bupati ki merakyat tenan. Alah, Pak Yanto. Tenan aku ketemu aku ki ning bandara ki ora sengaja wong kuwi esuk-esuk kok. Heeh. Dik Mami. Nggih. Ah, badhe tindak pundi? Badhe wangsul, Pak.
Bejang tanggal kali dosa wonten acara menapa mboten? Lho, mboten wonten ketingalipun Mbok Tindak Jombang. Lah enten napa, Pak? Nggih ngibur rakyat masyarakat Jombang. Lah acaranipun 17 Agustus. Aku ora nanggap lho, Dik, mau ngeki duit. Ora nanggap. Tapi diparingi. Eh? Iki diparingi. Loh, wis nek nanggap pira? Nek nanggap dagelan iki pira? Iki diparingi duit. Lho. Kok neng bandara wingi lho. Beliau itu pas sidak atau pas meh kunjungan kerja kemana meroh aku melaku iki mobil dinas iki patwal ki ono iya ngeng mandek set kaca dibuka Dek Mami nggih wah Pak Bupati dalem Pak anu tulung mobil kula mogok mangi nyurung masyaallah ngono kok dipamerno lho tapi enggak memang Pak Bupati itu kebiasaannya begitu dadi kadang-kadang langsung bergabung dengan masyarakat. Mbok nang ndi nggone yo gak apa gak didelok gitu menang warung kayak apa di pematang kecil apa ning sawah apa-apa dadi ngono. Iya Pak Jene. Bener omonganmu kuwi bener. Panjenengane Pak Bupati kuwi merakyat banget. Merakyat tenane. Kuwi wong sing jenenge Mami kuwi mau dikongkon nyurung truk. Iya ta. Mobile. Mbak-mbak wong cilik kuwi dikarohke ngono wae senenge ora tau. Alhamdulillah. Sampai dromo iso seneng apa sih? Loh iya. Lah iya Pak Ndro. Kapan meneh iso nyurung mobil bupati kok. Nah. Paribasane kemringet gak apa-apa wong digantekno bupati kok. Wah, Pak Bupati Pak Yanto pernah ngundang aku Yan. Yo gak diundang langsung aku melok ludruke sapa no. Main gone Balong Soro. Pak Yanto Balong Soro iku ngendi? Balong Soro Kecamatan kono lho. Ya wis lah, ya terus. Rawuh. Wah, Pak Yanto rawuh. Oh, tak kritik. Sampeyan yo grapyak ngono ya. Kira tak kritik. Mengkelek kondur mbon ninggali, "Oh, mati." Lah kok ngono kok to? Gedhe. Ora cetol gedhe. Mat 1 juta. Iki temenan. Ngono to. Saman grapyaki ngono to. Iya. Terus sare ngono petuk maneh. Nang ndi? Nduk ngene tembelang yo anu. Megalo kono. Mat. Woi, monggo Pak. Lan sameneh kowe. Enggak undur wonge. Kok undur? Gak 1 juta. Mbok gak duwe duit entek kok. Bolak-balik jalo ayo. Dengkle Pak Yanto tetekno kok. Rakyat itu senengane jalo ae lho. Apa maneh nek bantuan BLT ku alah. Kemerowo yo. Wong sing oleh BLT lak wong sing gak mampu. Wong sing jumbo mripate ketok kuping dublek oleh BLT pantes. Lah sepeda motor nyar kok jalo BLT. Sopo iku? Ya apa masyarakat Jombang iki lho. Tak senani bae, hey, kok niku sugih. Aja jalo. Aku lek kandung kowe jalo gak dikeki. Kowe bles iku aku tak lokno ngono. Sampe nang ngelokno. Ngelokno tapi gak ditamakno ning awake dhewe ngono iku. Iya, Pak Yayo. Tulodo sampean iku. Tapi ya aja sere, ya kesak sing gak mampu-mampu iku lho. Ya sapa to cateten? Wis tak catet. Datane mau tak delok, tak delok datane ya. Iya. Kuwi arek Jalan Untung Suropati kuwi. Aku maneh. Ning. Kurang ajar. Loro ditiliki tekan kene ngambleng sirah. Oh tak dongakno asam murat merembet nang kon dhuwur lho. Wis suara saki yakin petuk kon waras blas kok. Kaya kepethuk pacare tak tiliki. Alhamdulillah Dek diambung aku. Muak sengok ngono. Tapi gurung adus sampun gak apa enak. Tak gurung adus sampun gak enak. Alhamdulillah saiki saiki tak bedhe elek pancen kon wong pinter, wong Solo, wong Jogja. Iya. Yeah. Saiki sing diarani maling ambek polisi, apa bedane? Lek ngerti, wah. Ya, maju temen-temen. Ya jelas beda. Cilik-cilik wae do ngerti kok ya. Wis ado. Polisi kuwi nangkep maling, jelas tugase. Ngilangke praoro, ngilangke sengkolong, ngilangke durjana, kuwi tugase polisi. Nek maling iki bikin onar, nyolong dan lain sebagainya, bikin resah masyarakat. Gak ngerti aturan nyolong duwe elian iku maling. Alah kesuwen jawabanmu iku. Waktu nentek. Lek maling ambek polisi ku dhewe. Lek maling disiapno mlayu. Jap maling mlayu. Lek polisi? Polisi siap. Tegak. Wah. Gitu lho, Dek. Roh kewan. Rokewan pernah, ini bedaan lagi. Iya. Nun sewu nih Mbak Limbo, ngejak bedaan nih. Jadi istirahat Mbak Limbo, mungkin. Istirahat. Ya iya tak, apa pun kau yo cek suwe lo Pak Limbo itu. Rokewan. Kero. Kewan sing sikile papat.
Sikile papat ya. Iya, kewan. Sebut cacahe rasa oke. Sebeno. Kewan sikile papat apa wae kira-kira? Bayanganmu. Sapi. Apa nek? Wedhus. Wes stop. Nek iso jawab tak kei saiki ya, tak kei langsung saiki, tak kei 2 juta. Sebeno 5 karo 5 karo 5 karo 5. Ya. Sebutno kewan sikile papat cacahe 50. Wedhus, jaran, sapi, kebo. Alah kesuwen. Tidak. Alah salah. Marmut. Alah kesuwen entek wektune wis entek. Kesuwen. Cepet. Lah kok cepet temen. Kepengen cepet? Iya. Sampeyan bedhek aku. Kewan sebutno 50 ngono. Kewan sing sikile papat 50. 50. Yo, ayo. Jaran selawe, kebo selawe. Cepet iku. Lah apa ade tetak wedhus. Mulane tak campur dagelan yo ngene iki lho. Campur Pak Bupati gak tau ngene aku iki. Aku jare kulit tombo asam urat yo nang kene iki mari. Kowe durung ngerti. Apa bedane pemain sepak bola Maradona? Ayo iki. Apa bedane katok M Maradona karo katokmu? Ben larang katokku tisian ngerti ya. Ora jaban ora ngono. Iki jabatan ben bedhekan sih. Ora. Maradona regane. Wis gak sida nyumbang asam urat gak sida iki. Mik nyumbang tapi masalah tak jagakno kok yo. Mau dijagakno kok gak nyumbang yo. Ora ngerti ta? Katoke Maradona. Ya ra? Iya. Kuwi mergo rak sok nganu nendang bola ta. Kuwi katoke kudu kolore kuat tenan. Kudu sing kenceng. Mergo nek nembak terus nganti mlotrak rak cilaka. Kuwi. Dah tumon kon sepak bola sampai kepelorot tau tumon ta. Ngake aku biasa sepak bola ning Malang dilorot ngono kok. Mulane ya kudu kenceng beda tak karena terusno sing kemang polisi. Apa sebabe? Ya kelem kalah. Jarno. Apa sebabe kok keliru Banyolan polisi ditahan kon. Lha apa polisi ponak aku dhewe kok dadakno. Ayo kon keliru Banyol polisi ditahan teman-teman. Lha apa dadakno. Ayo tutukno, ayo. Wedi. Kok sik tah. Dala apa gak melanggar hukum kok wedi. Oh, kok niku. Apa sebabe maling? Ya, 6 wis. 6 jawabane. 6 piye sik kok 6 kok. Bedane opo? Apa sebabe maling kok iso mlayu? Maling iso mlayu jelas di sikil kok. Oh, lek dhewe sikil iso mlayu. Iya. Ono sing duwe sikil gak iso mlayu. Apa? Meja. Bongkok kon yo. Meja duwe sikil gak tau iso mlayu. Bongkok. Iya lah beca iku barang mati. Dadi benda mati? Benda mati iku. Kaya iso mlayu. Kaya iso mlayu. Ono sing benda mati iso mlayu. Apa? Mobil. Ade, Dek, ayo Dek. Motor Dek, iso mlayu Dek, motor. Ngene lho, Cak. Mau mobil iku lak ono mesine ya. Dadi nek sing ono mesine iku mesti iso mlaku. Dadi sing ono mesine mesti mlaku. Mlaku. Sing ono mesine gak iso mlaku ono. Apa? Mesin jahit. Hehehe. Mesin jahit ya. Ayo. Apa? Mesin jahit? Iya, iso mlayu. Iya. Mesin jahitnya dipancal. Oh, lek dipancal iso mlayu. Iya. Iso mlayu. Lah kenapa bojoku tak pancal kok minggat? Lah iya iku mlayu. Lah iya iku mlayu. Pancalku kenemenen wae ya. Alhamdulillah waras Ki Asam Urat. Alhamdulillah, Mi. Ketok keringet abang ngene sampean mulih paling. Ora mesti abang terus mati ana akeh kok. Ora mesti. Ndongamu ora mesti belas. Abang mati ana. Jak guyon ngene jak gocek lak sen. Alah wong apa? Basure bocah guyon mati ndo omahmu ngono lho kanca. Kan iku. Iya sih. Dagelan ketiba dagelan yo iki. Gak apa-apa lila itala juga no suargo oh betul ya keluargane dikai kekuatan iso nompo ini deh mami karo mbak Jati alhamdulillah aku sudah usia 72 alhamdulillah kancaku entek matek kabeh aku mati mergo loro ya dipateni gila lo gila mbak dek kadang-kadang dulu aku gira-gira mati gitu ya gak mesti kok jadi wis aku iki sehat dhewe. Dalam bujange. Selingan nggih. Nggih, iya selingan piye. Selingan menika tak mudur lagon menika. Oh, nggih lagune apa? Kali kotang. Iso lagon. Alah. Ya apa? Dek pian wis tak pundutke wujud kotang sak isine. Wale. Isine kok tipis sapa sing.
Mas mesti nyanyi ning awak. Dek pian wis tak tukokke ujut tali saiki. Sakotange. Eh iya. Iku enek sing kedua volume kedua enek. Ono ono ya. Tali kotang to, sing kedua sampean metu kasete tali kolor. Yene biyen wis tak tukoke kolor. Dek wingi wis tak tukoke. Tak duduhke. Kolor pedot tak sambunge. Kil dagelan ngomongane kok menclak-menclak kaya. Monggo bocange. Inggih. Dari Ban Jatim Jombang. Oh, nggih nggih. Mohon lagu Nyidang Sari. Kakem setunggal Bapak Bupati Cokorasa Haji Suyanto MM bersama Muswida. So kantor Bapak Wabub Kepala Haji Wijono Sutarno MSI. Nggih Pak Wijono. Jadi kantor Bapak Sekwida, Bapak Muhammad Munif Pusnang SH MSI. Kaniatur sukses selalu dalam memimpin Jombang. Nggih, nggih alhamdulillah. Ugi menika kantor untuk masyarakat Jombang dan para nasabah Ban Jatim selamat menikmati pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Kaping 3 untuk kita Haji Anom Suroto besar kru selamat datang di Kabupaten Jombang. Nggih, nggih. Matur nuwun saking Ban Jatim. Lagunipun menapa? Ngrasakaken Nyidam Sari. Po, aja-aja kowe, aja kowe. Wis mesti lupa to. Wong lagune iki mesti ngrusak lagu. Umpama sliramu sekar lak ngono. Nek camet yo gak. Gak aku gak ngono. Umpama sirahmu megar cahayu. Iya, kadang-kadang koso mekar iki lho piye sirah kok mekar. Lah sok megar terus piye bentuke. Lah wong ki mau linggo apa ya ora pener ngono. Kaya bakal akhir maklum kena asam urat ing ngono kuwi. Angel iki. Dalem Mas. Unjuk muninga informasi kula tampi saking Pak Bupati. Piye? Bapak Ketua Pengadilan Negeri Jombang menika nggih baru nembang lho Bu Yati. Oh, ngaten. Lah prayoginipun malah penatur iki mawon kok ijane. Penatur. Iya, nggih monggo. Besuti Bapak Bupati kemarin nggih penaturi Pak Ketua Pengadilan Negeri Jombang. Paring nggih Pak.